Ayo bosku, jangan lupa like, comment, dan subscribe di channel Lewis Project. Dan jangan sampai ketinggalan video-video yang menarik dan seru selanjutnya. Buatlah hidup Anda sejumplang mungkin, tapi yang sopan. Niki sholat di tangan terus saya digerak atas benci gitu beda tora ujian aku sekali ping-pindu orang gablek is pamer sih pamer sih kosong jelas orang arep beda Cikur motor atau pengiran sini masuk karena aku beli beda anyar nih tak pamer jelas belum beda ini nomor saya sepi. Assalamualaikum cuy ini kerungu motor-motoran sini cuy ala kue to Jo, kenapa Jo? Aku pengen ngurung motor aku mang nyeluk kage mang lho kosok. Aku tak medaya. Lho kene to. Aku pedene ngome. Yo suki. Suki biasa. Kenapa? Aku karena sitok ya dulu ya. Mate video udah cekelan. Kartun di JPL internet. Oke. Di span ya. Mater aku makan hari ini terus dijaluk pilih ke si wong serang bos kayak no langsung kayak no kok kayak nopi to yo jo to kok seutang kayak no mabok pengen untuk gede sabar sih sabar terus wong iki lek ya tunggu betawakal teman yo jo tawakal ya ini lho aku serah dibuju iki semua duit-duitan duit tok sugih ini tok iki Jo Bima Siro sugih iyo masuk sedih karo ponakan tatu iki aku sak tatu doso lihat bojone mbek ditinggal bojone mbek karo ate gure-gure neh iki Siro Jo sebagai pemimpin yang baik harus mendidik istrinya ngono Mas wong lanang iki imam to Jo imam meneng arep kos pion rasa diwasi nungguri semangat banget masih masa depan masa belakang kan gunaan gampang bisa aku nenek perawas Damn. Sing kenane kae? tak kenal noe Sing bojone ninggal kowe kok kurang ngene iki. Kayak saya ayu kae. Saya harus tinggal di banyak ngopo. Kurang opo itu? Suki wis itu. Ganteng. Mbak karo utang. Ya.
aku kate dicekel debt collector kok. Debt collector iki puno loro e. So, piye terusan iki? Mulane to utang disauri. Sugih ra iso nyar utang. Semua bunga panem iki. Gede kok ya. Lah betul mah ndi nang sebune. Omah kae. Saiki aku gowo nek pengen masih. Tuku nek. Yo to. Gede kan. Yo, oleh jel motor neh ta. Gampang kok. Oleh dicepet depoter dadi wong nang isor malah. Tak lakoni ya. Nanti bojo terus Masa pengen niru KDR kae. Kadir. Kadir ya. Heeh. Jo sampai ke kadir saya tak itu tak dulu. Kenapa tuh Black? Bunga. Ini posisi karjo godaane kuwate. Itu catatan itu lah. Oh, di iki lho. Ya catatan. Dulu. Ayo leren sik. Leren kene iki. Di catatan. Iki apa nang arene karjo kok utange kok waten lho. Piye bukune Black jelas sih. Delok sik. Limang wulan di. Mosok 5 wulan. 5 wulan. Lho, baru dibuka di bener ora. Engko nek kanaan yo dicegat nang tengah ngono lho di. Lagi bener kok ngene di. Lah kok sapirang-pirang ki karo sapa ae di? Kok karjo kok tarsimin bareng di. Tarsimin saiki. 3 wulan ki mbok suwae njupuk to di sepeda ni. Karjo ki naik jalur iki. Lah engko di ngenteni bocah iki, engko diparani. Ngenteni engko nek bocahe. Bocahne metu engko disanggo nek kene iki. Sanggo kene ya? Ya, mbek enakan rokok aja. Panas sih, sini gule-gule es warung. Noh ndi to dino kene neng aku tes. Aduh di, soalnya iki gagangane iki waduh. Iki lho bedaku, iki separuh itu utangan ya aku. terus jaluk Gampang ku. Lah tak kae dhewe. niki opo jujur nih Tokat aku ora ngarep tuku karo kowe. Ora nduk. Sing dhewe, dikasihnya. soalnya sebekale wae tuku dojo Ora iso. man jade wajade Iya. lagi kok sopor jaluk pentener gak mlaku kowe Ya jingu render mimir rasa kamu. Oso ini jo soalnya aku tak merget tenan jo mergo yo Gusti Allah kira-kira ngubah sesuatu nasib kaum sebelum kaum itu mengubah nasibnya sendiri. Ini jo sisa ketemu apa nek kene seradi golek-golekno perawan. So tambah diceramain. Bumbung wae. Dewe gelem to ora enak perawan kinyis nggone KDR Kadir ae. Oh, aur. Kadir. Temu aku gede. Tek kowe ya. Polrine ra tau kei. Dulu perawan. Tambah ceramain bumbung. Nah, iki enake mlaku ora. Ayo mas alon lho. Bisa cah iki ngopi nek kono. Ayo, alon-alon ae. Santai. Alon-alon. Karjo ya? Iki maksudnya piye? Pedamu munggah ki wis suwe. Aja kok guyu-guyu ae. Terus piye iki maksudnya? 5 wulan ora bayar iki terus piye dunungane? Sama dulu dhisik.
ngene iki lho Di to. Kamu sok kerja ya angel kabeh to beda lunas dipereteli ngene iki terus piye dunungane? Iya lha jelo sampean piye? Jo. Nah iki to Pak. Terus ibu-ibu nyotro iki piye jo enake? Dunungan no kantor to nang omah jo. Nang kantor wae. Nek nang kantor sampean melok aku nono kantor nang omah sampean tak tutno omah iki bukune gorene. Iya. Dunungan omah yo. Iki kunci 6. Ayo dunungan omah. Terus piye dunungane, Jo? Sepeda kok nunggak kok 5 wulan iki, Jo. Enake piye? Desam delok dhisik. Lah nggih, Pak. Kula mboten ning desa Yotro. Tarik iki. Gowes. Piye Di? Enake? Wis digowes baris bayar. Setelah 5 wulan. Yo 5 wulan. Wis sepeda gowo Di yo. Tak kuwi to, gowo kuwi. Piye, Jo? Enake? Sepeda iki tak gowo to. Bayar nang bank, Jo, wis. Pinten, Pak? Ini Pak. Nek bayar nang bank ya 5 juta to, Jo. Yo opo, Pak? Lah nek ora ndek dhuwit tak gowone, Jo. Jusin apa, Pak? Oh mama, piye ngene to, Jo? Kowe kok ora ndek bojo. Nggih ngene iki saumen kunci go bojoku kok. Lah iki didelok sik, Jo, bukune, Jo. Amin, Pak. Nggih. Cek sik bener ora iki. Lho kuwi Pak. Iki. Iki lho delok. Tarsimin bareng ya eneng nang kene. Minggat 3 wulan. Lho, Tarsimin. Tarsimin iki. Ya tarsimin lor kae lho. Hai. Nunggak 3 wulan. Piye di enake tarsimin ditarene apa ora? Tarsimin pirang wulan? 3 wulan. Wulan pari 2 wulan sik to. Niki, Pak. Mun kula, Pak. Iya, 5 wulan. Iki sepeda tak jupuk ae ya. Wis tak apa-apa, Pak. Pak. Nek awam tenan tak tinggal iki, kanggo surat ngambil. Berarti kita gowo, Pak iki. Iya. Jam tak sawae-wae nek aku di dhuwit tak titik ngono ya. Iya, wis. Gak njaluk sangu to, Pak? Sangu apa ora gablek duwe ngono kok sangu. Gablek. Omah ape-ape ora gablek duwe. Nggih. Di, mulai di. Beda kok, beda to, Pak iki. Sepeda. Akal-akalane karjo ngene kita. Kok ngene-ngene iki? Wis ora brek. Piye di? Kok saya ngene di? Aku rek. Kok ngene iki piye di? Kok ora tumpul. Tuh, yo. Wis iki tutup di. Ini lho sepeda karjo mana ngene. Tuh, Mas sepeda iki. Kita sepeda rasa tuntun ae. Utama sih yang ini kayak gini. Sabar Black, sabar Black. Amat terus, balus. Dari dunia karang aku wis tok. Rambut kecopetan tok jenenge utang 5 juta. Bener wiji. Wiji ki semau wis dipun wiji ta. Malah ra kena. Wis dadi bojo. Pengen nikah. Mencintaimu dalam dada, ku harap hanya dirimu yang bertahta. Film utamanya kita kok ibunya main biji ya.
Lihatlah dan bukalah mata hatimu, melihatnya lemah terluka, namun semangatnya takkan pernah pudar hingga Tuhan kan berikan jalan. Kenapa kok sedih tenane? Coba bunga saya sedih. Aku juga tak kalator cici. Alah kan dari itu ngutang sakit kayaknya. Dulu sih. Apa cuy? Utangku itu dijaluk 5 juta utangku. Dekorator sih dikasih. Kalau tenan cuk. Nah iya aku utang merek gawe aku mek 3 tahun aku. Wis ra tau tak bayar blas beneran. Terus iya deh. Utang duwe tak nebus bidaku. Alah cuk. duit ora. Blas ra duwe. Bojone dikono. Cuk, main-main bojo. Glowing ginuk-ginuk koyo ngono kok. Berarti ra bisa lek iya aku. Duit cuk. Duit. Duit blas. Iki bisa juta itu. Iki utang 5 juta. Wis Mulai otoman ya susah. Agak-agak pamer be. Saiki jalur iki sedih dhewe to lho ini. duwe kok. Nah, aku mau Sleman, blas nang bojoku yuk tuku beda ratu kok ono. Aku lesu sarapan. Terus pilih, terus tuh mangan aku deh. Gak rajin mangan. Sana bojone rusak masak. Wis ning ngono aku tak mulai wae. Dengaran kuwi. Jago wis di kantor kono wis. Soalnya les duit sing dhewe ditebus lah, tapok duit. Aku itu. Ya soalnya mungkin tenanan itu. Kulit bareng kan untuk beda-beda bareng. Wis, aku tak mulai sik ngono. Tati, Yo, pasah. Nanti. bisa kan masih sih. Ada kumisan. Aduh, lagi mangan. Dia mangan. Terus yo apa tuh curut kan udah lagi. Wes. Aduh, lagi mangan. Mangan sisa kok. Assalamualaikum. Golek adem panas saja. Wih, rada bojo. Tang jirat dislei. Terus. Wes. Ger. Dem. Adem ngapain? Kayak FULEH.